Dek, lama dek kowe. Iya wedi ngaret. Makane sampe iku ngelah iki apa? Dek makan. Ya kene dek ngopi sih. Aku lek ngopi ya, Dek. Iki lho udut. Udut aku iki sampe iku ngelah ngaret iki Kok apa? sik lagi jam piro ta? Setengah 5. Enggak sik, Dek. Aku udut sih. Iya, iya. Lho udut. Doyan Dek, rak doyan aku kok. Cuma nyekel-nyekel entak aku. Yang tak sida kah wis ngaret sapi ku apa ngelah iki. Ayo dak cerita. Rak Sapi manak piro mu? iki apa sapiku manak loro iki. Aku malah urung manak-manak kendek ini. Kok iso deng manak udah, Pak. Ampun arti ya. Iki gan iki manak warnane coklat karo putih iki apa? Bareng ngaret rendi iki malam Iki mau minggu. ngaret kene nggon sawah-sawah cedhak. Malam minggu rendi gitu. Malam minggu rendi. Malam minggu ancen nang omah. Salah nom-noman apa malam minggu ning omah ning kota ngono Jepara. Kene nek kalau ora sapi ya ngelah. Alah dit. Saya tak makan sih ya. Iya sih. Terus aja iya sih. Ya. Nek ngaret jadi. Ya ya. Gini sapa? Nah, engko. Oh iya, ngaret angel sudah goreng kabeh rak nang udan ngene iki ngaret rendi lah ya. Sapi wis do kaliran kabeh, wis do ngeleh iki. Pendaki kowe. Endi ndak enek wong. Lho awakmu sambat ngene. Ya aku pengen kita sampe ngaret iki. Lah nyapa garis bareng dua. Penting. Lah kok sapi kok ngelah sakake kok. Boh. Engko kalian dia sapi. Lah lah ya. Wis sakake ngene mati. Cepat. Wis dipaking aku. Lho apa ngene ku? Ojo iki Mas, iki suketmu. Tak gawa suket iki kok Mas ojo. Dadak Suket kok ngaret. Bacok sikil. Ojo kepengaret Mas. Gorene. Ha, apa lah kan ya apa iki? Masa sapi kok ngelah iki Mas. Makan apa iki? Aku pengaret iki apa ceritane iki? Pak wis serah ngono iku. Ranya iki kan ngaret Pak aku kan makan sapi kok apa mau. Ya aku ngaku sambat-sambat karep piye? Ya wong urip ngaret sapi terus dak sambat Mas. Urip ora kan sambat. Ya piye Mas? Sing penting yo, Iya. yakin. Siji ku yakin. Terus Kena coba sambat ora yakin percuma. Ngono Mas. ngoten Mas. Ditut. Sik Mas, kata kumpul aja lek. Toto beleng. Dewe aku perkara kata kumpul aja kok sabuan ya Mas. Liga. Nah, liga terus. Liga kok terus lapo liga? Liga. Wis Aku liga. pengaret iki Mas. Aku ni sapa? Aku nek pahake sapi ku ngelah iki apa? Ndi sapi? Pira sapi? Iki lho. Ki sambatem piye keluanem piye? Ya kesel brino kok ngaret nang sapi terus ngono. Terus. Apik ra? Kok sapi dak sambat aja. Sambat terus. Sambat lah. Karo sapa? Awake dhewe. Goblok. Ya wis. Sambat Sambat piye Mas? Perindi. Apa ngaret Mas? Apa ngaret? Ayo Mas. Ya, tadi ra kakek sambat. Budak. Caca. Tunggu tanggal gede sambat kok. Sawah garing kene sapi ki padha ae. Tak lemu-lemu. Tanah garing kabeh wayah corona barang ra ono pemasukan ya. Boh. Piye niki ya Allah ya kan sambat kabeh. Hei, lapo ngono iku? Le. Piye kabare ketemu kowe nah le. Kabar apa mau? Ke sawah. Makan lapo mau. Bingung aku le. Iya, ngomong le. Bingung piye? Tanah garing kabeh ke semene mbane. Ayo aku jatah banyu iki ya, Dik. Padahal Banyu ra ono anu banyu. dudut sik kene. Dudut sik ngene. Iya. Iya, aku. Dine maneng urip wae ngene iki. Ngatno le. Anjen bedino metal lah terus ya. Dut agar Piye Pak sehat ta? alhamdulillah sehat. Tak udah jale amin ya. Udah ora apa-apa. Sehat dusut. Bar kon ndi mau? Kok mlaku-mlaku wae biasa. Malam minggu maring kota kadoan. Ya, mlaku-mlaku iki sawah mubeng niliki tanduran wah garing kabeh ke banyoni malah nggon kalen ora ana banyune piye ngene. Bingung le. Piye? Piye iki?
Oi, rene lo lapo kono ngurat ngarit. Ini ngono nggih kene. Men nah, wis kene nggih kene. Ya mesti tak kandhani lah. Nek iki lalu nggih kene. Salaman ae. Wis nggih. Ini tak tawani udut ora doyan udut. Aku ra nggawa ngombe iki mau marahi gorokan yo. Apa sepene garing kabeh ape ngarit ora iso. Ini kak tawani rokok ya kerang rokok ya. Udut aku. Ape ngarit yo lurus suket. Kene ngumpul ya keng bareng le. Mlaku esik ngono ya awak pentit le iki mau. Kene bar kon Ya ya. Allah. Kon ya. Astagfirullah. Pentit yo. Pentit. Bar minum lagi, bar minum. Aku mau diombeni cah. Lor kono mau. Iya. Masa ora ceritane Kurang ajar gue bayi. piro cek pare saiki. Ngene ya? Oh, ngene ya? Ngene. Ya kira-kira ya. Wah, Ngene nek ngombe. Sakne Ono ra dibagi aku wae. Yang jatah ngombe malah ra sida mau. Ra ono pasukan. iki mau malah jatah ngarit ora tak suket-suket iki mau. Mujane ya. Kondang dut lek Tejo. Lho, kono iki mau. Iki lho, mantul lek Tejo mau. Mantap. Lho, Ya, nanti anake malah dirabi wong liya ya. Anak siji perawan iku. Ndak karo-karuan. Sing enak asale pacarku iku lah. Waduh, Alah. malah dirabi. Tanggapno orkes ya. Apa salahku nganti kowe ninggalke aku. Piye, Pak? Iya. Piye. Jember aku. Pirang-pirang tahun sing rasakno menjalani hubungan ambek aku. Susah seneng bareng ya, malahan milih jalan liyane iki. Alung aku lurus dalan aku kusuk. Piye le? Wis piye? Wis piye? Aku metu ing kota Jepara kono lho. Wadah. Ya Piye metu engko kenangane sing kuwi. Aduh. tapi jeleng rasane. Ya nek rasane ya tetep membekas. Bekas. Nak di visumku wah Stok. Tau Wedok. Bro. Wis tau kita. Aku yo bener sak bling-bling kuning yo. Tak tahu. Aja ngasih kok. Meka. Ndak. Cincin. Gengge, lonte. Nek gocil malah ya. Tas kan katene. bener. Gak pernah. Ono aman. Nak mendem ijo aku. Tapi nek aku mendem yo tak tahu kata-kata sithik. Iki ra ono sing. Ojo iki. Ojo ae yo. Ojo tenang. Iku Ora arep usah. apa tak nggo ngarit iki? Ojo. Apa tak nggo ngarit iki? Polisi iku. Polisi. Arek wis dudut wis Ojo duduti ae. duduti sing tenang. Duduti. Wis Ora iso iki. Ojo duduti sing tenang. Duduti sing tenang. Wis Duduti ae, duduti Sing terang iki mau Dudun Surya. Kowe ra ngrasakno. aku sing rasakno. Ya para. Arep gurumu piye we?